proses pemanenan kerai di Persil. Kerai iki apa bahasane, Bu? Bahasa Indonesiane kerai apa, Lur? Ya. Pokoknya kerai, guys. Panasin tang-tang. Ijek jam 3 lewat. Nah, iki kerai. Ora ketok, Lur. Warna keraine padha ijone karo godhonge. Jadi yo nek goleki harus teliti, nek gak teliti kelewatan. Ya ndak. Kayak ngene. Makanya sing dipangan ular wesan ngene iki wayahe ngobati jane, tapi yo tak ewah ngene iki, guys. Lah kae contohe. Wis gede-gede. Sing cilik jane seger. Nah, ngono ki iso dige bibit nek apik. Ketok aku ngitik kerai to. Wah, kerai bosok rek. Ndi iki? Oh, kuwi enak iku nek sing cilik-cilik ngene iki. Legi rasane. Ayo munggah ki mari ngene. Heeh, lah wis dipake iki kok. Duh, enak terong. Tak kira terong. Tiba kerai ijo. Kerai. Munggah. Lah iki gak iki. Ngene iki. Kerai iki gak elek. Munggah. Aduh. Koyo kayak semunggah aku. Lho. Rupo. Iki lho Bu akeh nu. Gune wong lur, rasaku nggonku. Ndi. Dia rek. Ora oleh-oleh aku iki. Bisa ora topi iki topi. Silau saiki. Iki genane nang bilang golek ndek wis kan kene. Sampai gede. Tok kene aku nek golek ora. Gede rek. iki buak. Sing ngono ki dibuak ora dijukuk. Biasanya nek gone kalian kerai digawe masak apa rek? Jawab rek. Kolom komentar rek. Wes, gel. Engko neh.